ular kambang apa? Oh iya sing mantan wong kuwi presiden gabrak tahun 80-an kok ya. Oh. Kudu apa di Porwangi apa kuwi Mbah Gondo gawe sik. Oh. Yo, Pak Gondo yo bawa yo. Mbah Kakung yo. Rajur usek-usek gamelan. Jeneng kula seru ngon iki digedhekke karo Kang Darji. mek abot banget. Kok nganggo mik galang piye tutupno ning bayar. Lali aja lali. Kali-ali niki sulih kula. Aja dianggep sepele. Kula mboten napura. Halo. Apa tuh? Kula mboten melu amung ati tansah gondeli. Ya kuwi sing nurunke dalang. Yen dadi lara gelo. Lah. Sederinten dalu. Ketok-ketoken kewala nganti anti besok kapan bakal bali yen bali becoku Medun menika bapak kula menika Gondo Wiyono. Pakaryan ingkang utami menika inggih ngasta pedalangan Murwakala. Oh ngono. Mbok menawi warga Sodong mriki menawi tasih pitados bab perkawis Murwakala kagungan putra setunggal. Tegesipun boten kagungan sederek menika saged dipun ruwat ing pitados. Wondene boten nggih boten napa-napa.